Assalamualaikum lur. Iki mau ki rencanane arep pajak mobil. Lah sidone aku enggak sida isa-isa. Isik mumpuk kaya ngene iki ya sik petataran. Nah, ketekan bojo bali pasar. Lah ya dadake aku enggak isa-isa lur. Saiki mu tak kontenke ya. Iki bojoku malah nggodhoki wedang. Nggodhoki wedang iki. Aku ki mau enggak nganu lur, enggak isa-isa, enggak dadi aceng. Dina iki mau enggak dadi aceng. Dikarenakan aku mau ki arep pajak mobil tapi enggak sida. Karena kan belum cukup danane toh, sik golek meneh iki. Heeh, ya iki suasanane ngene iki lur. Lah iki bocah-bocahku cilik-cilik iki. Lah anggere bengi kumpulan karo barane wong bujang-bujang. Lah saiki saiki anggere awane iki grup anak lanang. Oh, grup anak lanang sing ning kono iki kumpul wis padha bapake ngene. Cara ayahe, cara nganune bengi kumpulan karo wong tua-tua. Lah saiki perbujangan cah cilik-cilik. Lah iki bojoku nggodhoki banyu. Nggodhok banyu ya? Iya. Ora duwe wedang entek to? Hah? Entek lur. Wis ngono lho ya semangat ngonten lur.